nangis sajroning atiku yo nek petuk sampean ki wis ora iso ngomong apa-apa no. Nyawang saranduning badanmu ki wis pikiran kuwi bingung. Mergo kelairanku ki kelahiran gampang kedanan ngono. Dadi wis paham karo umurku. Ning kedanane iki tetep anggere ning wong ayu ngadeg iki kedanan ngono lho. Aduh, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nyapa kok mengge-mengge? Napa? Mengge-mengge? Inggih. Nyapa? Soale kula pun dangu mboten nate napa? Niku joget. Dadi radi menggeh-menggeh Rama. Loh, kok ora joget ki biasane ning apa? Apa Niki ganti kan, profesi? Mboten. Kan wingi kan sasi Ramadan, puasa. Jadi niku libur. Jadi Sampeyan ya puasa ya? nggih, kula puasa alhamdulillah. Puasa Rama. kok malah tambah saya. Saya lemu nggih. Lah iya puasa kok malah saya ngene. Lah nggih. Soale kula posane namung 3 hari mawon. Oh, poso tutup gendang. Nggih. Dadi poso keplak. Nggih, dadi awal kali akhir. April akhir tengah ya nek. Nggih. Rama, Piye kabare, Nduk? alhamdulillah pangestune panjenengan kula sehat selalu. Iya. Panjenengan pripun? Aku sehat. Nggih, alhamdulillah. Ukur ketas ngenggone kamarmu. Napa? Ngenggone kamarmu. Ngenggoni kamar kula. Kamar RS. Kamar rumah sakit. Jare Sinten? jaku. Jenengan? Baptis to. Nggih. Ning singgetan to. Nggih. Ya kuwi kok nggoni terus tak nggoni ngono. Loh, mila ta Rama, jenengan Ya, sakit Rama. Kowe kok ndak welas karo aku, Nduk. Ya Allah Rama, niki kula nyedekin jenengan mboten menapa? Ora apa-apa kene, mak kuwi mikir nganti lara lambung ngono. Jenengan sakit lambung Rama? Lambung. Alhamdulillah. Aku mergo saka leku suwi ra petuk sampean. Mikir ayumu nganti lara lambung ngene. Lambungnya teng pundi? Ya siki lambung iki. Tapi sakniki pripun? Sampun. Saiki rada gendeng titik ngono lho dadi. Oh. Dadi selaya-selaya omongi rada ora pati sadar ngono. Oh, nggih Rama. Makane Rama dikandani kalih anak-anake niku sing manut. Saniki jenengan niku sampun sepuh. Jenengan niku dikasih Allah sakit lambung berarti jenengan harus berhenti kedanan wong wedok Rama. Niku bisa jadi itu sebuah obat Rama. Berarti ora lah nyedek wong wedok ya, Nduk. Nggih. Lah nggih mboten napa-napa nyedek wong wedok niku nggih mboten napa-napa. Tapi aja terus Aku ngene iki gringgingen aku cedhok kowe ngene iki. dateng napa? Mau kok tanganku ngono iki rasane kaya ndredeg piye ngono. Dateng napa?
Ya maksud iki pikiranku ki gregete rono neh wong kelahiran kuwi kelahiran gampang kedaran kaya wedhus lah kuwi. Nggih mboten napa-napa gampang kedanan mboten Ngene napa. laku ya tuturana tapi ya lek kira-kira pengen andhen asmara ora ketang sak kebiaran ngono ya turutana ngono lho. Napa? Ya maksude iki piye lah ora penak. Kuwi ya kene ya kok mangan ya kok iso lho kene repot kaya ngene. Mau mangane mengko ngono tak. Teren le mangan. Mangan kok kene cerita ngono mangan juga tapi penak ngono iki, Jak. Lagi mboten napa-napa kan mumpung anu to, mumpung mboten nabuh dadi disami maam riyen. Ora sampe ini pancen ayu lho, nduk resik. Tenan kowe nek golek bojo ngati-ngati. Wong nek golek bojo tak critani ya. Kowe kelahiranmu apa? Kula kelahiran napa? Harine. Hari dan pasaran. Kula Selasa Wage. Mosok to, Nduk? Nggih. Lah aku jodohku nang awakmu nggih. Masa to, Mo? Oh, jodohne aku sampean kuwi. Selasa Wage, Selasa ki 3, Wage ki 4. Lek jenengan Dadi apa? temumu 7. Lebu katiup angin. Dadi kuwi iso kelakon karo aku lek keminggat wong loro karo aku ning Sumatera ngalenggon. Ngono kuwi iso kelakon. Lah teng napa kok leren minggat teng Sumatera? Lah piye lek ra minggat apa iso kelakon wong aku di urusan akeh. Masa jenengan nggih tasik anu to, Mo? Tasik pengen menikah lagi. Aku to? Nggih. Ora, ya ngono kuwi. Lah kowe ngomong Wage. Nggih. Wong 7 kuwi wong paling tuwa mula dadi tulang punggung keluarga. Itu pasti. Pokok wong Wage temu 7 dadi tulang punggung keluarga. Kok sampean ya ngono, tulang punggung keluarga. Terus nek padoh jodoh sing Jodoh legi. Aja nganti paing, nek paing geying. Oh. Geying iki siji gampang meteng, loro gampang tukaran. Oh, Telu ngoten. rezekine seret ngono lho. Nek ki musuh legi, maning ora legi ngene apik. Ngono rebo legi legine 5, rebone 7 dadine oleh 12. Nggih. 12 karo 7 dadine pira? 11. Lah Mo, kedap. 10. Niki acarane nganten. nggih Nganten. to? Lah sing dadi nganten niku napa dinane? Napa kalih napa? Jenengan kan masih saged niku. Aku mang. Niki pun jodoh napa Wis tak dereng? delok mien wis tak omongi atut rutut apik mantene pisan tak omong. Namine sinten mantene? Mantene Mbak Mayang. Mbak Mayang kalih Mas. Karo Mbak Mayang karo panjenengane Mas Yudhistira. Yudhistira ki nom-nomane Puntadewa. Ngono, iki Nggih. ratu sing getihé putih. Nah, Yudhistira getihé putih, garwane jenenge Mbak Mayang. Mayang. Dadi wis pas Mahyang. Iki Mayang iso tembung Mahyang. Mahyang itu menandakan orang lagi sembahyang. Oh, Kuwi arepe nggih. negesi apa, Nduk? Negesi. Negesi apa maksudnya? Ndongakne apa? Oh, ndongakne kagem kedua temanten. Mugi-mugi nggih atut runtut, kadya mimi lan mie goreng. Emang ngapa to, Mo? Ya ngambung titik ora apa-apa nduk lho ngene. Lah kok ning kene? Apa? Ya pas nek elek lho. Iki lho, terus to. Nggih, Mbak Mayang kalian Mas Mas Yudhistira. Yudhistira. Nggih, mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah, awet anggene bebrayan. Mugi-mugi enggalo gadah momongan. Mustika Rukmi. Mustika rukmi. Sakinah ki sae kudu genah tegese wong dadi manten kudu duwe dhuwit. Nggih. Warohmah ki warohmah tegese wong loro dadi sak omah. Oh, ngoten. Nggih. Sakinah wa mawaddah. Warahmah. Omah mendadi wadah, waromah wong loro dadi sak omah. Kuwi jenenge temanten, aja melu maratuwa terus, mergo maratuwa nek delone 2 taun iso, tapi nek 3 taun sirahe mumet ngono. Nggih, leres. Kudu ndang pindah omah. Kowe Nggih. ndang rapi apa ora? Mboten. Kula mboten kesesama. Kula tasik jauh. Kula dereng kuliah, kula dereng kerja, kula dereng tasik jauh. Ya, soalnya rapi upama pegatan kok omong Iya to Mo ya moh to kok rabi pegatan kok. Ya, saiki nembang sik Cahayu, mengko Nggih. tak gabungin karo pelawak ya. Nggih, Ki napa mengawali lagune? sampean, aku manut sampean apa nembang karo bocahku. Sinten? Aku ndi bocah jenenge Bagus Pasa. Kalau sing ngedram lho. Oh, mangkane kula baten teng mriku kuwi kesapa kok gantenge ra. Lah kowe kareke menitas. Aku soalnya wis waleh. Ngopo? Rajung.
Salah piye? Napa mboten kula pun mboten. Anu, aku diemen ku jan wong nyuwenengne ngene ya. Jangkrik ngene lairku kedisiken aku jan tenan. Jenengane kok ket mau ngoten to, Mo? Jane jenengan lho umpami milih lho nggih, Mo. Di antara sinden-sinden iki kalih kula jenengan milih pundi? Milih kowe. Dateng napa? Ya kadung kedanan kok. Ya lek Sa. Nah, iki ganteng itu. Anu. Iki tadi tak paske canom karo canom ngene iki. Tapi iki bocah iki sih anu, culun. Culun iki jare urung karo pacaran urung ngerti belas iki. Waduh kula nggih radi mboten patek remen nek culun-culun ngoten niku. Kula kudu senengi sing rada greget ngono. Ya kaya aku pengalaman ngene. Mboten nek jenengan keterlaluan. Niki namanya siapa, Mas? Faza. Apa? Faza. Faza. Kelas 3. 3 apa? SMP. SMP? Nggih. Loh, adik kelas iki berarti. Cilik, manuke sik cilik nek telu SMP. Wong telu SMP ya sik cilik to ngono. Wah, 3 SMP. Sampean sudah paham ini acaranya apa? Sudah. Apa? Pernikahan. Pernikahannya siapa? Mbak Mayang dan juga Mas Yudhistira. Mas Yudhistira. Doanya apa? Kuwi wedi kan. Harus punya inisiatif sendiri. Grogi, Mas. Grogi ya Mbak kan. Redeg kan karo awakmu kuwi, rangkulan redeg kok. Tumon sik ta, tumon to ya. Redeg ditambah nono Mbak redeg. Salim sik to, salim sik. Lho. Iya ta kowe. Kowe iki dituakan karo iki ngono lho. Ya ora apa-apa, aku ning kene malah krasa tuwa ngono lho, aku ki ya seneng lho. Tuwa. Ayo. Tuwa sik Doanya gundul kok tuwa. Napa nih sing gundul? Tumpuk. Lek gundul ya apa ya tuwa. Doanya apa? Semoga Sakinah mawaddah warahmah. lah melok-melok kuwi mau ora kreatif. Dereng Semoga berbahan. Siang pantoro ratri lho. Anu mawon mo, ayang-ayang mawon. Ayang-ayang. Nggih. Ya jalan kan, Oke, dijajal Tuntun. anu dulu, ral dulu. Ben aja. Kok coba mencuca-mencucu to lek menengo tenang ngono lho. Karo Mbak Niki kan nyekel tangane wani ora? Kaya moe lho brancang ngene lho, saen. Tirunen diturun Romo iki ya ada sisi baiknya, ada sisi buruknya, ning akeh sisi buruknya. Nggih. Di contoh sing sisi baiknya. Guyu puas ngono ya, Cak. Yo coba. Dewa-dewa. Ayo. Duh dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labuh tresna tatan kendhat saking coba karewangi tapate Nyawang niken lho. Lahirin tresna kang suci kasunyatan yen Sa. anu Sa, nek. Mamang jenengan urui mo jenengan contoni mo Kowe ngisin tampile ngono. Dikanu ki candak cak ngono lho. Aja wedi ndredeg kok iso ngomel. Kowe iki ganteng kok wedi to. Wah. Ora apa-apa dicadeki Mbak Nika iki anu, ndang dirangko-rangko tenanan. Diambung ora masalah. Ngono kok iso. Balene. Wah, jen anggepen aku ki lek ning dhuwur panggung ki kaya pacarmu bukan pacarmu ngono lho. Heeh. Ya kapan-kapan gelem ngono. Ngono to. Lagi.
dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula labuh tresno tatan kendhat saking coba tarewangi tak pateni laire tresno saka perkosa kan kasunyatan yen to Sampeyan gila ta, Mas? Kok mani ngiyul? ora wedi lek kok perkosa dhek iki Latung napa? ya dadi ya Aman aja, ya. ya Hidung menggalang. Rasane ati kangen nada sakit dengan hanya wan aku kowe labuh katresna pancene tresno kuwi akeh macoba Mas kowe sing atas sayang raio aku kudu kelangan Mas musti kadeng ati dongaku siji tresno iki abadi Ayo Mas Fasya, lebih hot lagi Mas. ayo ta oke Mas kowe sing atas sayang raio ya bisa aku kudu mantep Pak Mas musti kadeng ati dongaku siji tresno iki abadi mantep Dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labuh tresno datang kendhat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih kawiti dewa-dewa ning asmara kuatno ati kawula anggon kula labuh tresno katan kendhat saking coba tarewangi tapateni laire tresno kang suci kasunyatan yen aku sliramu isih kawiti sik nak Nggih, pripun Rama? wis pasak lungguh ya le kowe wedi le kan mbak nikan wedi jarine ngono ki redeg ondo Lah, dia nggih. kan memujamu Napa mamuja? iya sering ngomong nih wah mbak nikan ini ngene Mila to, Rama. terus maksudnya sak konco sak barak niki rak konco pengrawit ya belajar dalang Nggih. ngono ki mbayangne sok disindeni mbak niken piye Oh. Blandila tak dadak
iki mau terus tak kenembang karo Mbak Niken dadi kaya cethuk karo pepujane apa ngono blidruh ngono lho. Oh nggih nggih nggih. Ngono. Anu mah napa Nganti mingkeme angel tuh. nervous. Saking grogine kok iki ngipi apa tenanan to ngono. Satu lagi ya. Nggih, satu Apa sing kok satu atur? lagu. Nggih. Satu lagi sing pundutane Bapak Musima dipundhut lagune apa, Nduk? Napa? Sing dipundhut lagune apa? Mboten ngertos. Lah, Bapak Muji mau putih. Wau dawuh. Pak Muji mau teng pundi mau? Pak Muji. Mau nyuwun lagu napa, Pak? Pak Muji pundutane lagu napa nggih wau? Oh, Pak Muji wow, Pak Muji mboten nyampekne napa-napa teng kula iki mo. mboten dawuh. Nggih, mboten. Wes iki atur napa sing tren jaman saiki. Ngono. Napa nggih? Sing tren jaman saiki lagu apa ngono. Napa niki lagune napa request Mbak Nanda? Apa? PP apa? Pian sungguh mempesona. Apa? Ulun jadi Setuju menonton? cinta. Ah, setuju ya. Napa mungkin ibu-ibu wonten permintaan lagu napa niki ibu-ibu niki sampun napa pun ket wau niki nek ngentosi. Jangan tunggu lama-lama. Selawat Badar. Apa? Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Oke. Enak mah? Enak, aja diambil orang. Pak SBW. Sin jane. Apakah itu aja? Bisa? Ya, datang ya. Enggak. Orang, jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Wah, mau Sampun tembang. Bang. Lagu baru ini. Iya, tapi itu alangkah baiknya itu agak diperlambat terus dikendali Jaipong mau. Oh. Wah, niku saya enak mau. Jale jajal piye repe? Sika, iya kuwi mah Mas, tapi rada lambat tapi radane dikenduk-kenduk Pas ngene ya ngor Mas. repe, ngor repe. Iya, iya. Jaipongnya piye contone? Rama hadap mriki. Oke lah. Iya. Oke. Oke. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil orang. Jangan tunggu lama-lama. Aku kok delok kuwi to. Lah kowe nuturi aku dipengin ngono bareng kok kon delok ngono kuwi. Lah mboten apa-apa kan Oh, anake piyambak mau. Tekan ngece iki jenenge. Lah mboten anake piyambak mau. Mak jegluk ngono mau. Loh, iya itu joget tren sekarang. Aksen jenenge itu. Oh gitu. Aksen itu mak jegluk ngono iki aksen. Oh iya. Nanti Senin-Seninnya tak ajari jogetan itu tadi. Mau. Oke. Nanti aja, iya. Sekarang Om Yudo sama itu siapa? Siapa? Yang itu loh, yang kerdil cilik itu loh. Oh ya nanti ya nanti. Iya. Oke. Kula tak istirahat rian Romo. Ya. Nggih. Ya. Sehat selalu. Diaturke nganggo serampate. Polulasane taman nih. Ya. Serampate.
Mas Yudo kalian Mas Victor Adiwijaya. Iku ngono tinggalan wetku namula gawe sangurip nek wis tuwa besok manunggal setia tekad lan sajiwa ayo jejak Yo, ayo jejak derajat nusalan bangsa tansah lewat atiku kayangnya swargamu saya nambahi bangun kesalayu lan cekuling ora mokal atiku dadi gomeng bersama setiti aku wis siap karena tak anggo sombong kangen kulit awani rasa lewong wis rambutan wis terus glong tung glong tung tung glong tung asik Pak, iki pon setane nggih pripun suwira pethuk kowe gawanmu kok rena-rena. alah niki wau kula liwate dinyang tamu ae Mun dinyang tamu piye? Mas Yuda tumbasan pinten niku kucing anggora Kok iso kucing nganggur aku lah modele kados ngaten kok ora lek menemu nang endi. Loh, jenengan menika mbok wong menika giri lusi jalma tan kena kinira. Maksude piye? Ambak-ambak to Mas yo piyayine mung cendhek sak meter kotor. Ning niki nggadahi keluwian. Pundi kuwian to bocah iki. Niki asline jaman rumiyin Rama kalih ibune menika kesiku kalian dewa. Dados kados ngeten niki. Lah niki mengke nek pun genep umur 17 tahun. Nek cerita radarene. Pripun Rama? Kok yo. Kowe kok iso muni bapak ibune kesiku karo dewa ki nalare piye? Lho, panjenengan lak mboten sumerep. Ora ngerti cerita. Niki asline menika putranipun Trengkesuma Rembesing Madu Tedaing Andana Warih Mijile Kamara Tapa darah biru pake bakul wenter niki. Lho. Kok iso pake bakul darah biru? Tegese treng wong aluhur, mboten treng wong pidak pejaraan. Niki nalika rumiyin Rama ibu Sesrah Surakarta apa? Trah Surakarta hadiningrat sahandap sampean dalem ingkang sinuwun. Ingkang sinuwun sapa kuwi? Paku Buwana Senopati Ngaloga Abdurrahman Sayyidin Panetep Panatagama Khalifatullah jumeneng kaping 11. Iki pernah apa iki? Lah niki truwelunipun.
Kaya sia-sia men to kaya. Boten tegesipun menika putranipun ingkang kesiku dening dewa. Lah mangke nek Trah turun nenek sing kesiku. nggih, Trah turun nenek trah turun enten sing kesiku. Dadi kaya ngene iki. Dados kados mekaten. Iya. Lah niki mangke nek pun umur 17 tahun langkung 2 menit. Nyapa. Apa? Kok senek pitulas. Badhe badar sejatine wujud. Wo. Malah dadi ganteng. Wo, dadi kaya ceritane Joko Kendil nek. Nggih, saestu mirip malah Tricodoro Kendel niku Ngeblate kula. ngeblate niki. Ngeblate kula Joko. Blate kuwi. Nggih. Dadi ki iso gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur nek pun umur 17 tahun. 17 tahun. Lah sak menika nembe umur selangkung. Padake ari-ari apa piye kok selawe. Kowe iki jane nek muni iki piye to? Nang nek umur 17 tahun badar sejatine wujud, malah dadi satria pideksa pengawak Pabrata Lah mongko saiki umure mun selawe. Lah terus piye iki? Wah, kita ayo pancet ngeten iki mawon iki. Ah klewat iki wis Mboten saged badar. wis kadung kok kasep kok kadang. Wah. Kawilujengan katentreman lan kabahagiaan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng sedaya warga keluarga besar Bapak Muji. Warga besar Bapak Muji. Wonten ngetrep Ngetrep. luar biasa panjenenganipun Pak Muji menika anggenipun kagungan kersa disembadani. Oh iya no. Ngrawuhke dalang kondang Jawa Timur saka Tulungagung Kisun Gondrong saha para penderek pesinden waranggana lan para niyaga jangkep. Wah pasugatane saestu. Lawake. Nah, kondang karo kula Kengrat. Mas Yuda Prastya Kusuma Negara kalian niki blekok moncrot. Oh, buka motor. Yuda Kusuma Negara. Nggih. Iya. Pak Muji luar Pasangan biasa. niku tak ganti ya to. Kula mboten golek pasangan kok niki pesenane Pak Muji niki. Wo ngono to. Bar niki bar wayangan kula tinggal mriki kok. Wo ngono. Nggih bar wayangan niki kula kan ten mriki ditinggal. Dadake patung ngarepan. Patung selamat datang. Niki nuwun sewu. Wah Pak Muji kok ya pinter milih dagelan. Niki wau pesenan Pak Muji kon golekno dagelan sing rupane kaya cok bakal menika. Nggih wonge nggih niki-niki. Oh. Tapi hebat luar biasa salut untuk Pak Cara Muji. keluwihane eneng le. Mboten gadah keluwihan blas wong dhuwure mung sakmene kok keluwihan Pak Muji. Ora. Mboten enten luwihe. Maksudnya kemampuan neng pikirane lho. Lha lah nek panjenengan lan kula cara nggon Punya keluwihan intelektual. intelektual Bocah gadah. iki ya sekolah. Bocah niki sekolah entek pirang-pirang kolah kok. Sapane ngono kuwi ngenyek ngece ngono kuwi. Lho, tegese rempayak ya rempayak ning aja diremet-remet. Ngenyak ya ngenyak ning aja banget-banget. Nek kowe duwe kemampuan tunjukkan kemampuanmu, ngono lho. Bocah kok iso rupane kaya kendi. Kok padha ya? Kae lho didangu karo Rama kok lho. Nggih. Pripun Mo? Sik tak kono Gesi Mojokerto. Kowe apa? Mojokerto sampean mudeng ora? Loh, pripun ten mau nek panjenengan menika? Lah kula menika nek kalih panjenengan kan ya termasuk selevel ta. Sak level bener. Napa melih wonten menika sewanteng dalemipun Bapak Muji ngetrep Mojokerto. Iya. Kaleres caos kurmat dumateng wiwitan pungkasan ngandhap nginggil rinten dalu kiblat papat 5 pancer. Kaleres menika Minggu Kliwon. Wah. Minggu 5 Kliwon 8 ateges 5 karo 8 menika 13 cocok kagem jejodohan. Wah. Jaga omongane Dinane ngono ya. Iya no. Minggu Kliwon Minggu 5 Kliwon 8 13 nek cara itung pitungan Jawa nggih ta? Sri Lungguh Gedhong Loro Pati, Sri Lungguh Gedhong Loro Pati, Sri Lungguh Gedhong Tiba Gedhong. Gak paham blekok moncrat niki. Omongane kok dukun kaya sobok. Niki ngilmu lho nggih Pak. Apa? Wong nek tiba gedhong nuwun sewu. Nyampar nyandung ngiwa nengen mesti tiba rejeki sing barokah. Mun pas trep cok gali gacok sir padha irenge tir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ngati antarane Mas Yudhistira kalian Mbak Mayang. Pun pas niki Pak Sun. Lah nek kowe apa iso kowe kok walah-walah ae duwe usul apa kowe? Kaya ngono ae lah. Kok mbok pamerne nggo apa? Lah kowe duwe usul, duwe pendapat, duwe penemu. Loh, ya nek aku nuwun sewu Mas. Mungkin tua-tua sampean yo ilmune akeh sampean ning aku ndek penemu dhewe. Weh edan tenan kok bulan. Boneka baterai papat ki lho rumangsaku kok. Ke boneka baterai iki lho.
Kowe kudu iso. Piye penemumu piye? Penemumu piye? Kowe iso nggelar kudu iso gulung, iso buka kudu iso nutup. Coba njajal terangne, njajal ngilmu Mojokerto. Rama lak ngendikan Mojokerto. Oh, jlentrehne Mojokerto. Kersane. Persuku kata apa? Persuku kata. Mojokerto MOJOKERTA. Kok wakeh men kalau bare jam piro? Mbok mo terus jo ngono ae. Alah, kuwi ora cerdas, wis cerdas ki sitok-sitok. Ya wis manut kowe aku. M. Masyarakate padha sayuk rukun saeka kabeh. Weh, dantenan wong Duwe ya. Ya. Ora umum M. Objek pariwisata kene akeh banget, carane petilasan ya akeh, candi-candi ki ya akeh. Weh. Mojokerto. Ya ngerti. J. Zaman Mojopahit pusat pemerintahannya kena kene. Wo nggih, wis jaman bocah iki berarti. Mojopahit sing ratu kondange Hayam Muruk to. Nek gak salah anake Hayam Malas iku Hayam Bekisar ya to. Kok tuwapuk lho Mas kok ya. terus. Onde-onde makanan khas kene. Oh iya. Sampeyan ngerti ra carane enak onde-onde sing enak karo ora? Lah carane ngetes Sampeyan milih onde-onde sing wijine ganjil kuwi enak. carane mangan onde-onde sing enak karo ora nitenine piye Mas? Wijene kae, wijene ganjil kuwi enak. Oh dadi saurunge mangan onde-onde dadak ngitungi wijen ya. Nek ganjil enak, ora percaya hitungnya dhewe ra ngati. Mbok rasa dihitunge langsung dublakne cangkemmu. Kok Wong ya kakeyan ngono kuwi. Aja K. Kabudayan sami ngrembaka nang kene ya enek bantengan, enek ludruk, enek wayang kulit. Hebat. Terus Aja endah yen sinawang katon tetrem ayom. Masyarakat ini guyub rukun tertata, ora do tukar padu. Betul. Karo tangga ya nyapa, karo dulur ya akur. Ora duweni sifat serai dengki jael metakil, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, tanggane tuku ceret mencret. Oh ya ora mencret. Maksudnya rukun. Terus bacutane. Terus R ngopo? Ora iso tak tuwapuk cangkemmu. Ayo R. Ramah tamah masyarakate. Sayuk rukun lho natane lho. Kali-kali kan tembok pokoknya nek penonton lho. Oh alah yo. Mbok temboke dijebol ngono nyapa to kok. Ngawur rek. Kowe ora perkara temboke sing larang. Asline sing larang iki blimbing puluhe. Pak Muji lho. Aja kentok. T. Tentrem ayem masyarakate. Terus aja lali nyuwun marang Gusti ya to paringono sehat bagas waras rezekine kathah mlimpah kaya dalu menika wonten daleme Pak Muji. Apa tegese muji? Mang nanda wis mosok kuwi ya nek. Ya kowe cara kowe muji. Kok muengkel pedagelan iki ya yo ben golek duit to Mas. Muji muga-muga Bapak Muji paringono sehat bagas waras. Ji nangkunga muga-muga apa sing dadi sediane contone dalu menika kelakon mantenke putra wayahe. Wah hebat. Ternyata ya jalma limpat seprapat tamat. Batok bolu isi ndut. Isi madu. Madune ceblok ning dundutan. Duweni gagasan utawi pemikiran ingkang ya bocah iki kok isi jurusan pedalangan. Lho niki ya sondalang. Lah wong niku kan napa-napa kaya Kediri dadi kutane sing dadi bukti lan nyatane. Nek sampean ngendika wong potongane kaya ngene iso ndalang ki sing percaya ya sapa to Pak Su? Kok dibuktekne? Buktekne perlu bukti to. Perlu bukti wong pamirsa iki lah ya mosok kaya ngono stugel ngeprake piye kan ya ora ngerti to. Ora apa-apa kuwi perlu bukti apa mleki sowane nggone Pak Muji dalam rangka netepi darmane wong tuwa, netepi darmaning sepuh. Bener. Darmane wong tuwa wonten 3 Pak Sun. Apa, Kak? Siji paring asma sing becik kangge putrane, nomor 2 paring ilmu utawa nyekolahne, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Sah anggenipun dados piyayi sepuh netepi darmane wong tuwa, rama
ingkang sembodo ngukir jiwa ragane ibu pinangka papane Yoga Brata Nawa Candra sedasa ari. Milane pendipat keluarga kula Pak. Omongane wong tuwek. Kula Pak Sun Pri. Kulino dukun ta Mas Ketok. Niki napa melih? Coba disambung ya. Nggih, nggih. Cintaku asa Sekonyong-konyong koder Paribasan durung temek wani panjer modal bensin seliter motorku tak setater tak ampiri ayo tak jak muter-muter cintaku sekonyong-konyong koder paribasan wani manjer modal bensin seliter motorku tak setater tak ampiri ayo tak jak aku dandan ribet rambutku lengane pomit malah kowe lunga plencik ora pamit met bir temu lawak rusak coba terus sing tak pikir jebule kaya ngono sang jambu gogrok dipangan uler cintaku sekonyong-konyong koder ler keket akrobat lobet walah jambak bayi jebul aku kena pelet mantap diaturke luar biasa sih dene Pak Sun menika siang Pantoro Ratri. Awakmu kaya dene kejugrukan Gunung Sari keloberan Segara Madu ketemu karo Wanodaya rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang gaya mawa teja ngemu sudama mila datar nompang Cinandra Pasuryani kurang condra luweh warna prasasat widodari Ngejawantah jejer karo kowe ibarate kaya kumoratih nyangking komodo Boyo Kamajaya Kamajaya potongane kaya ngene njajal kowe. apa? Lho, piye ta jarene Pak Sun mang kowe iso nembang? Ndi to raine? Iki lho. Raine iki ngisor ki ya rai tapi rai lo. Rayo. Rai lo. Oke. Dadi lek ngesor rai lo. Loh, gini ya Mas. Ora aku jan wong kok ayune kaya ngene to. Masa? Alah. Lah masuk ayu kaya ngene kowe gak iso ngrayu lho. Lah nek aku kan ya enak to. Piye? Wong ayu garwanipun Kakang Murad yagi caketa marang pun Kakang Yayi. Mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita ya kang dak tresnani kejaba mung sliramu ning jagat ra ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Kah tresnani ya mung kanggo sliramu. Iki tenan iki lho ingeti sik iki tenan jare lho. Iki iso karo ngene. Aku tresno banget. Iki tenan jare lho. Karo ngene. Kowe apa iso kowe? Ngene. Apa iso? Alah aku yo suwen. Tak piye? Dek yo kawin ngene. Aduh. Lah repot. Lah suwen wis gak enek senine blas iki. Wong seniman, wong awake dhewe iki harus kebak dengan seni. Nggih to Pak Sun? Contone. Kaya Masa iso cah iki ya. lho napa Aku saged? ya pengen dicondro kok ngono mang lho Mas. Condro. Jawil ngene. Nganggo dijawil. Jawil. Iya. Ayo. Lah ra gitu. Kamu lah ngono kuwi. Tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu. Iki tenan jare. Lho, enak ta? Iki tenan. Aduh ikine lho. Lah ra gitu. Tak ngene goblok ora umum. Ah jujur ngono. Aduhku. So diremet ngono. Lah piye maksudku ben pas ngono lho. Karek sih. Coba ya diatur ya. Diaturke. Nggih. Diaturke. Wong ayu. Oh iso lho. Suwiten Mas. Walik. Lah kirik sitok ki ya iso. Nyeleh tangane. Halus e. Wah, jan lah. Jan. Sampeyan pawane ngene. Lah nyapa rawane? Aku lho ngene iki ning omah duwe papat. Padakne. Go apa papat? Ayo, Kang.
wong ayu Alah biasa. tresna mungkin narya tampa Kuwiane oke bocah iki. Susah jroning atiku. Apa iso kowe ngene wong sikil mundhek? iso Apa iso kaya iso ngene ngece jajal dak piye kowe? Lungguhmu lho piye? lugu kan lugu Alah ki sikil apa pipa iki? paralon Tangane kaya wortel. oh ya sia-sia Ayo ndang kok. apa Wingkel kaya aku mangku. susah ning bang Kersane pas ndase mawon sing dilenggahi. kursi ngomye kaya Ayo to. susah ning batenku Wong bagus antep no rasa hatimu tresnaku apa ya teman banget coba bukti Iya, daken apa kok? ya gitu manggala Wayu tresna mungkin arya tampa susah jroning batenku kok saiki siaripan para ratri mongeling manis ati sediamu bisa aku marang sang Hyang Sulaksmi rasa angin kali putih alita bulan dadi saksi upayan dikatan janji supaya putih supaya putih Tarik tar. wong ayu tresnaku kinarya tampa susah jroning batenku wong bagus antep no rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu Senajan ngaruh banyu sakara rasaku ora bakal neno senajan nyawa oncat saka raga yen tresna ra bisa dipisahkan yen wis tresna ra bisa Wah. Nggih, sampun. Hebat. Jas. Kaya nyolong pethek. Wah, kae pinggir kae. Sinten, Mbak? Mbak Rama-rama. Oh, Mbak Ellen. Ellen Widaswara. Wedan. Ellen Widaswara ya. Eh, 4 sehat 5 sempurna bergizi langsung lep ya itu. oh, Bisa kaya bocah iki apik lho. nggih sae.
Sawang bokong-bokongane ngeten iki mesti apik tenan. Apik apane maksudnya muni kok Solahe ngeten iki lho sing diarani wanita pengawak sarentek pengawak dara kan nggih ngeten iki to Pak Sun. wong ini pengawak dara to? Nggih sarentek pengawak dara nggih model-model ngeten iki. Wong lanang kok rabi. Kowe bobot to, Nduk? Mboten mau. Gini Umpamanya ki yo namung melentis ngeten iki. Ngoyentenge gedhi ngono kuwi. Pancen centingane niku ora dijokne pripun ngeten lho dadi wong lanang nyawangi ben ketok. Iki guru, Mas. Oh guru nggih. Guru SMP. Oh ngajar napa, Mbak? Pun benten to Mas sampenan. Pun benten. Iya. Dewi ki SD sakniki SMP. Ya sik barang lah. Oke. Oh, anu panjenengan Mbak Ellen nggih. Nggih, Saking pundi panjenengan? saking mriki. Dalemipun? Oh, dalemipun Tulungagung, Mas. Oh, Tulungagung. Nggih. Wah Rama iki pancen ya nek golek sinden wis pokoke ora nyacat lah pokoke. Maido mesti plonga-plongo. Kidung Manggala padha liyane. Nggih. Spesialise napa to? Mong Lah manut kok jawab kena kuwi. Lho, badhe ngaturaken tetembangan Tembang menapa slendro ya? Bapak, Ibu, para tamu. Lek slendro apa, Nduk? Slendro, cara slendro. Podang kuning? Nggih, saged. Ah, podang kuning ya. Nggih. Dadi karo Mayuda engko iso fungsi. Oh, nggih. Podang kuning. Podang kuning. Ya. Saestu. Tintingane kaya ngapa? Podang Tintingane. kuning. None nenonone nenone nenone. Lho, kok niku Ngawur mo iki. niku sing ban nadyan wujud temong peksi. Ngertos peksi? Ngertos. Peksi niku manuk. Nggih. Nek ngene mon niku paling tidak peksi garuda. Kula peksi gagak. Lah niki peksi emprit. Pak cilik men to, Mas. Ayo iso gede. Ayo. Reta. Terus bacote? Kok sering guling Mriki to? lho, Mas. Mriki lho nggih. Ya ora iso to, Mbak, pandangan lurus ke depan no. Enek ngene ya kesel aku. Oh, nggih. Heeh, oh, pas vitamin delon. Ayo bawane terus. Gawe talining bronto. Pomo kowe kelakon dadi bojoku bakal tak mulyake ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa Prameswari. Mila to, Kang. Apa Mas. pamundhutmu bakal tak turuti waton ora nyun mudune lintang lan rembulan pilihan kabeh kae ning toko waton ora punjul saka 5.000. Yo. Ayo genti kowe. Alus manis merah. Lagu ujenge aja kenceng-kenceng. Oke, nyetrem aku Mas Ben. Ati. Aku ndak mau pangku, Mas. Pangku. Pangku mau lho kaya mau kok. Kuwi gaya piye to, Mas? Iki jenenge kursi pantai. Oh, pundi sih ki le, pundi? Lha iki. Enak ya mbur. Enak ya Payung. bareng dinggo ngene lah kok pakune nyenil. Lah piye to? Medeni. Ya lumayan lah gawe keri-keri. Nggih. Lah enak to. Damel hiasan. Nggih keri-kerian. Wes suwe nggon kula lono. Iso lho niken bojone kuwi ngono ya iso to, Sok. Loh. Wah, Ora apa-apa ki nek genep 17 tahun badar sejatine wujud. domongi ya. Engko arek ngenteni 2 menit kok. 2 menit. Aku oleh niken nggih barokah. Niken oleh aku ya musibah. Duh, kok gayane piye to? Kowe yo tekan didi to, Ken. Wah, jan iso tekan didi. Lah aku yo manut kok klemprone kenek, mbok anu kenek, samperke yo kenek. Nenorano Golek isi podang jenar. Iba bunga ing atiku
nyanding bisa dadi diunggahne Mas tombo tampane kedang tak tung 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 ngek ngek oke tombo ayo cakil kowe saka kono cakil saka kene lho Oh, cakil. tak tung ayo ayo kowe dadi janakane nah ha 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 lah cakil tangane ndek Saka prol iki. saged aku maneh aku salah. Nyapa Jan, iki? sampean lho tanjake ngene lho Jan. Janaka ngene lho, Pak. Bambange ora ero. Lho. Dadi bambange ngene. Lah, Oh, Bambang. bambangan iki cara Solo iki. Madhep ning ngarep. Bambange ngene. Ngene iki bambangan Apa saya ngene. dijajal? Warok Ponorogo, Ponorokan sik. Ponorokan apa saged? Ponorokan jajal. Sumpene apalne Ora, Rek. Janaka ngene. Bacokno lagune sik engko Ponorogo. Ponorogo bar niki. Oke. Monggo sampe di tengah. Jolali lho ya Janaka ngene. Nek werku dorong ngene. Niki dia nih sini dia. Dia Ngono lho iki kowe. sing dia. Dia, lah niki. Oh, Niki. iya. Dia. Dio. Dia. Nggih niki buka celuk mau. Ya. Iya to ya. Buka. Esuk awan bengi. Lho. Ra nganggo esuk. Esuk awan ning omah wis ora kerasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Mopen literangon kok goleki ora rasa esuk awan ganti wengi. Iman yang nganti liyo kanyaya Kleang tak sawan mencok ning kapal kekencangan tarintik saka kadoman sarwi ngoceh dhewe aling lecukan tak suwun mbok aja ngece podang kuning gawe pikirku kumbing seleret ireng tak sawang katon manise ibu bunga yen kelakuan nyanding sirene kalati ku kekiwang liyan yen si bodang andutut hati kebranan naramando
Kula niki sih graya-graya ngladosi Piyayi Mojokerto ki karmane sing pripun ngoten. Iya ta Mas Itu? Nggih. Ya. Nggih. Sikep iki nek sing iso berapa, Mas? Masa Coba sing iso. Mbak Niken ben jemeneng. Oke. Ayo diawali saka Panaragan. Mbak Kowe tak Niken jor Niken. ora nolak. Iya no. Wah. Sarwa saged tok. Wah. Yo, Panaragan kaya piye ya. Coba ben Niken dhisik. Yo. Oke. Olahragane kaya ngapa? Entek Oke, itu oke, tak oke. dedet-dedet yo. Di wong lanang diles Niken iki ya. Tenan pokoke. Apa ora kowe? Ayo. Wah. Ayo. Ayo le. Ayo dong. Ah. Ayo, ganti iki. Oke, oh ya. Ganti coro iki. Iya. Wasik. Ayo. Arek sarep tuh. Hebat. Es. Urung yae. Lagi lah. Hat. Oh, jemet. Iya, tepuk tangannya mana ibu-ibu? Saya yakin bisa dia, bisa. Saya yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya tiba. Jungkir pas ndase. Alah. Tepuk
tangannya ibu-ibu. Kapan koprole? Bar niki lho. Ya. Lah, ngono tok aku ya iso. Koprole iki. Koprole. Ya. Sikile ning dhuwur sirah Ya. besar. Nah, Iki lho tenan iki. Ayo. Wah. Ya. Lah kalah. sudah Mas. Hop. Stop, hop. Le, wes le, sampun. Pen. Mas. Pampesnya diganti sih. Lah kalau kita arek badar sejatine wujud lho arek malih ganteng kita ya. Kita arek malih ganteng iki kita ya. Oh, dadi. Lho lah kok Aku nyuwun kenonge. Dong gong. Dong gong. Ya. enek sing ngobah. Nyenil. Gonge. Gong. Nah, Amit pasang pari mantap sinapet no ilo dina dumawaing tawang mungkin di pamandang tolak sari kuwasi kebetan soko. mayang koro. Iki keteke. Iya kita ini. Dadi eyang mayang koro. Assalamualaikum salam tepok besok liak kali hasem lemah abang nyimpang lemah putih ngikrit Kok mirip kayak seneng ujangnya ya? Ya. Tiga mulai payu. Lho. Lah. Tahu jaran jago. Wablok. Batin kok aku kok ketemplan tikus. Aku ngono. Kayak dirembeti ular. Nek kesempatan iki. Oh, cek. Saya ukele iki. Cek ukel mbae njaluk ukel ya. Ya. Napa? Nyuwun apa? Oh, mimi. Assalamualaikum salam tebak besok liak kali asem lemah Mamam. Keplat papan lipo pancer bener dan senan kliwon pan paing lagi wae dua kan senan kloso paing pon alpamat di barat bener kan. Kan. Kok. Dipamahne. Bahaya. Dulang. Iya. Wes, nah. Aman. Bae langsung hilang. Kok kapan kok ceciliur kan? Ini kan jangan kurang ajar. Wes, bae langsung hilang kan? Oke. Nah. Tibake bathuke wong. Woi, kumat metu. Isik kan. Icik saiki kan. Oh, isik. Ini kan jangan kurang ajar. Sing mbok pakani kono sing mutah-mutah kowe lho. Aduh. Wes. Wong yo ana heran. Wong
dadi ki. Yo kae karo Mbak Dia. Wong dadi ki umume ki lek yo nyuwun kembang to, Mo. Heeh. Kembang kalih dupa. Menyan. Wis sampe kok jejeli roti mawon. Roti. Akhirnya mbak terus gumoh. Mbak Gumoh. Iki Mbak Dia ya. Mbak Dia. Saking Malang nggih Mbak Dia ngene gak salah. Masalah. Jebule emang Dia enek aku lho. Lah. Dia iso. Lo ngono mik. Ya. Miken gitu ya. Ben nembang apa karo niken? Iya. Monggo wonten pamundutan sikep to, Mo. Sikap Nggih. karo Mbak Dia. Nggih. Yo. Coba nadanya dulu. Dede. Kayak sapa nono. Kok nyapa nih kuwi? Oh, Jewer. siapa nih? Sapa nono. Hei. Siapa nih? Le. Kena. Medun. Siapa nih? Jaluk sapu kenal. Bocah ki malah. Ayo ndelup. Gua irono. Ndelup. Siapa nih sih? Langkonmu lho nggih nyapa nih. Siapa nih sih? Pak Isa undlup lho. Lah jenenge Victor Undlup. Nah, Nah, ngono, wong kebersihan. Ganti pangan. Gae kisruh senengane. Sinden disirati uta-utane niken ya duwemen. Yo, Oke. Yen ngerti larane kaya ngene ora bakal biyen tak tinggalke hamba kowe salah aku tak sing ngalah ben hubungan aja nganti pisah yen sehana letangga katamu pisan wae tak sikep awakmu ngomong aku lunga apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan. Ada Kidung Menggala. Musiknya Indonesia bersama dengan Mbak Niken Salindri dan Mbak Dea. Ayo Malika. Iya. Sampun? Iya, Ndek. Tatip. Coba saiki ben ngadeg Sinten, Mo? tak baline neh Nanda Nanda. bersama Sinten? Kusuma. Kusuma. Ngadeg kok sik. Indah.
Terus karo genduk sapa ki? Monica. Manik. Lagune Brigis. Gerigis. Ndek. Kowe iso ora, Nduk? Gerigis niku pranggih sing kerdil. Lah iya. Kowe iso ora anu nih? Saged? Ya. Saged. Iso ya? Kok tanggung jawab kok lho ndak. Oh. Saged ning sawontene. Monggo. Nyek Monik. Gayane mesti beda dhewe iki. Mon, kowe iso ora? Saged, Mo. Oh lah ya ngono. Ayo dhewe gampang nesu. Ya, monggo dadekno. Iki nutup acara canggih. Wes ya wes dari kapikir sing guna. Ya, monggo sambung ana gara-gara ngono, Mak. Heeh.